Laris Sugeng dalu. Hai. Halo. kok ono nyopo penggemar Budi Wijaya Sundel dalu iku ya apa sih? Loh, Mi. Kon ngomong apa pertama? Kok dublek Sugeng dalu. Oh, berarti kupingku sing remek. Lah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat Miki Mi. Tetep kurang kompak. Sing salam pertama elek. Seje ambek Mami Okta. Saya coba sih. Aku salam nang kene sama Lea jawab. Alah yo nang. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sentimen koyoke. Yo gak sentimen. Hah? Wong-wong yo jelas milih aku timbang wekmu. Loh, ya jelas milih aku ngaku ayu Mi. Ayu. Aku ayu. Dul, Rini tak omongi. Ayo po Mi. Kon ayu iku lho paling satu rasa, siji ambek Mami Okta, dua rasa. Dua rasa, rasa apa? Sing kanan Sing kanan, Mari Mas. mari Mas. Sing kiri, Teh Sisri. sing tengah. Iki Heeh. teh bandul iki apa? Ngawur ae. Ayo Nduk, salam. Atur konjuk dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula sesarengan Mbak Nur Mudaya ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Donga kula katur jenengan sami, mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Selamat sedaya wargane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi selamat sedaya senimane. Nggih, amin. Ngene iki pamonge mek gak rene nyawer ya kebak. Bacot. Mek nyawer alhamdulillah. Lila. Mek gak nyawer tak Tanteni, Pak. nggih. Ayo rene, Pak. Ayo, Pak. Sopo sih celuk-celuk ae rek? Oh, nggih Bapak. Nggih. Nggih, aduh kesadung. Wis ta? Kayak tuku permen. Wis. Kok itu permen Mi. 4.000 luwung. Luwung. 10.000 kan 2.000 gak jangkep Mi. Lah iya. Ugi matur sembah nuwun sawane para YouTuber kang sampun nggih. meliput sesarengan kerja bareng dening channel YouTube Budi Wijaya. Nduk, Dalam-dalam Mi. matur sembah nuwun katur dulur-dulur ingkang sampun rawuh. Sampun rawuh nggih. Acara menika tersenggara kati wah cocok wake sing teko. Nggih. Wadah Mi. Iku awe-awe ae rek engko ae. Kok ae Mas Yanang Buri nggih. Tenang. Nduk, padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari serba-serbi menampilkan all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. saderengipun ayo diwiwiti sesarengan duo Duo apa? Es tebu. Es tebu. Pak orek. Semadon masih aduh alhamdulillah. Apa? Katur kunjuk dulur-dulurku sabu
Haji. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sapu Pemriki, sapa punden. Sapa punden Sugeng Dalu. Haji. Sugeng Dalu. Sabun diae iki. Sapa tebu. Meneh gawe ya sabu Lah iya. sapa tebu ya. Lah yo keroken lan. Atur kaya dumateng. Haji. Sabu saking keluarga dalam setre ingkang sampun dipadekani Abaroni Abah Jarwo ingkang sampun rawuh. Sabu lakar santri. Sabu Sugeng lakar santri. Dalu. Sabu Lamongan Trans Sabu Jatim. Dalam. Oke, saking tim pedot jalur langit matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nduk, ditimbali adik-adike. Nggih. Ingkang pertama ada siapa? Ada Mbak Bella Senggawati dan Amel Rahmawati. Katur gonjok Abah Suyanto saking lakar santri sembah nuwun gorene. Saking tim DP J. gendinge Salome. Sing duwe lakar santri Salome. Iya. Salome katur jenengan sami. Ayo Nduk. Perlu kami gatosan katur jenengan sami, mbok pilih badhe nyawer ataupun ekspresi. Ekspresi. Katur sinten-sinten cukup tenengandap mawon. Mawon nggih. Ben ketok sae gayet. Ketok sae Kang. Ngaten. Nduk dipun timbali salajengipun wonten informasi saking kambing akikoh dan korban siap saji Bapak Kusnan Ibu Rofiatun Dusun Pidoto RT Tunggal RW 5 Dusun Sumput kanti telepon 0852114259 menerima akikoh. Akikoh. Monggo. Nggih. Nggih. Ingkang selanjutnya nih Monggo. wonten Dias sama Ristawati. Anyar. Anyar.
sampun kabeh mriki Mbak Dia sekali Mbak Rista. Mbak Rista. Sesarengan gending arum manis. Dipun lajengaken nak. J. Selanjutnya Mi, kita Monggo. tampilnya. Oh, kita tampilkan. tampilkan. Nggih, keliru. Kita tampilkan sing duwe gunung cupak. Neng Nana kali Neng Yantika. Asmongga. Spesialis campur sarine Delewo. Sanana semerbak seng kali Yantika nyak nyik nyuk. Nyap nyip nyup. Walang kekek sesarengan Mbak Sanana kalian Mbak Yantika. Mbak Yantika. Anak kulanang teko rek Asik. ngene iki. Tanggal 19 gile. Nggih, langsung kemawon. Aje. Selanjutnya Mi, ada Neng Rani. Sesarengan. Serangan Neng Mendi Wulandari. Wah, iki duo gemoy. Duo Gemoy. Sugeng dalu kaji jamian jerakan bekecot ngiler. Nggih sugeng dalu apa Roni? Santi sesarengan Bu Menik kali Mbak Rani. Selanjutnya ada siapa Mi? Sopo iki Nduk? Neng Marsha sama Fikum Cahyo. Iki peranan. Iya, peranan. Peranan apa Mi? Iya. Sore
Rating kata jenengan sami. Mbak yang Marsa Fikum. sama Mbak Fikum. Langsung dilajengaken, Langsung Bu. akan selanjutnya kita tampilkan Neng Mariati sama Neng Reni. Pengereman saking keluarga dalam Lutfi Hidayah. Ayo, Nduk. Ayo nduk, ayo nduk. Kembar iki nak, kembar Oke, siam. Kembar siam. Kairing gendeng jomong Mbak Mariati kali Mbak Reni Rokima. Rotima. Langsung kemawon. Lanjut. Wonten Neng Yuni kali Neng Titin. Sesarengan peranan penting saking keluarga dalam monggo. Neng Yuni kali Neng Titin. Katur jenengan sami dipun lajengaken, Nduk. Lanjutaken. Wonten mi Sinten? Neng Rizky, kali Neng Inge, kali Neng Sartini. 3 personil katur 3 jenengan sami. personil. Asmoga. Dalam film Putri Ular.
sesarengan Bu Rizky. Nggih, Bu kali Bu Inge. Inge, Bu Sartini. Bu Sartini sampun kairing temangipun Tengul langsung Nggih. kemawon. Sesarengan senior saking keluarga dalam Senior, Ludruk Budi nggih. Wijaya. Kairing gedeng Jula Juli nonstop. Ibu Yayu saking Matup Lamongan. Mantap Lamongan. Ibu Mary saking Mojosari. Dari saka Ibu Mojosari Irma saking Jombang. saking Jombang. Mbak Nur. Nggih, dalem Mami. Nggih menika sesarengan all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya. Ngaturaken matur sembah nuwun Matur sembah sepindha nuwun. malih katur jenengan sami ingkang sampun rawuh. Saking rawuh. Langsung blender tenggene mburi Mas Jono. Mas Jono. Monggo dipun aturi sesarengan campur sarine. Da lewung. Lewung. Baru-baru bibit. Saya. Dan lewung. Itu memang terlalu berat untukku, terlalu keras untuk rasa tanpa seperti keinginan dan harapan yang selalu kau impikan, kau inginkan, kau bayangkan dan kau hayalkan. Mestinya kau sadari itu bukan penyesalan yang ada di hati saat kau yakinkan diriku pergi coba hadapi semua ini sendiri. Dan ternyata keyakinan tak cukup mampu untuk melawan. Kau pun tak mampu bertahan, kini kau mawar penghias. Kau mawar hitam, harummu kepedihan. Kau arungi waktu di setiap langit tetap saja hitam, meski air mata darah kau curahkan melindungi diri. Cara yang terbaik untuk tetap berdiri. Penyesalan memang selalu menyakitkan, tapi itu kenyataan. Sembah nuwun kantor Guru Lamongan Selatan Sabu Lamongan Selatan langsung
ternyata keyakinan tak cukup mampu untuk melawan. Kau pun tak mampu bertahan, kini kau mawar pendiam. Kau mawar wanita, harum muka pagi hari. Kau arungi waktu, kisah jumpa luka. Kau mawar wanita, harum muka pagi hari. Kau arungi waktu, kisah jumpa luka. Kau mawar hitam, Ayo Cak. harum muka pagi. Terima kasih. Kau arungi waktu, bisa jumpa luka. Turun mas, turun mas. Kan semua bila tak kau ingin dekat. Mawar hitam. Lamongan Selatan Community, tepuk tangan. Wis pokoknya jos. Apa Yanto? Lebih baik di bawah saja ya mas. Lebih baik di bawah saja nggih. Ayo jalan dirapekno. Mohon maaf di bawah aja nggih. Kare sapa ta le? Mami nanti mami. Sing penting Loh Mas piye ya Mas Jono ana nyawane. Tak kira dhewe ana anune ngono lho. Hei! Betul
penting kawinan aku iki wis mandang apa aku aju simbok rapi sotut awal bengi mikir-mikir sliramu asik ora gampang wong bebojoan kudu bisa mas golek sambakan urip mandamu apa awakku coba dari waktu yen mangkono ya mas Joko aku tak nyambut simbok badanku luwe ana kedang coba dukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno boleh ketemu abang dicampuri apa pelukan boleh yang tak ini gampang tangan penting boleh simbok penting kawinan aku iki wis mandhap aduh simbok rapi turu awak pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa mas boleh sambak yen mangkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah mantap bedoan kata jangan sami samariki aja mami nggih selajengipun Mas Jono
tani cerita sing paling larandi nalika bapak ninggal keluarga nelongso nanging iki tak terima gawe ati lara wong tuwa ana kaya ora ana nanti kasih sayange sing kaya nangilane kaya iki dan kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene kudu bisa ngadeke rano cekelane yen pancen kene iki kacile kudu kuat coba barurane perkara disangka wong tuane kalong apa anane pancen kahanane ini men wong sesa omane kudu pondok iman masih tanpa wong tua tetep imane sing kuat rombongan Transjatim ojo meneng ae pancen kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang ning jalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene aku bisa ngadeg cewek rano cekelane ini pancen iki takdire kudu pas kuat balungane perkara disangka wong tuane kudu iso ngadeg cewek rano cekelane ini men ora sebusa omahe sing nggih lilong ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene kudu kuat ngadeg dhewe rano
tetek imane ya Mas. Apa Mas? Oh. Bojo loro Spesial bojo loro sing kepengin gawe bojo loro tak wayu we. sing duwe bojo loro Abang biru lampu disco. Awakku lupas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa jaluk dipateni. aja mate yo Bisa turu Aku metes mas Ugo aku putu Mikir putu Mikir belanjani Ngerasa iki rasa mati semana yo sing duwe bojo loro ayo Mas Sing duwe bojo loro. Iya. semana apa matur suwun PHC rasa diri lantai betis awak elok putus duwe bojo loro bojo sing enom minta disayang sing tuwa lega dipikiran sirahmu rapi saturun anggap restu ugo aku waktu pikir butuh pikir bantani rasa iki rasa majuwe
Kutha Jombang arane Jawa Timur terkait uga tidak kota beriman jangan kota sinakane kota Cakra ya bangken Nah, selamat ulang tahun untuk Bu Bos. Pancasila PKB landasannya terkait katanya ukur orang lain dinamika yang penting akan sengatannya penting kota Demang ibu kota pendidikan karena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan Banten maju kota Gimana kamu pada tanggapan pedayan serba-serbi kang dilajengaken keluarga Seniwati Ludruk Budi Wijaya bertepatan dengan hari ulang tahun Bu Bos. Saya Mami Okta. Saya juga Nur Fadila. Juga kru saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya mengucapkan selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah hadir dan matur sembahun untuk semua warga Kula Mami Okta dan juga kru ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segera akan Anda saksikan pementasan lawak sesareng keluarga Budi Wijaya.